Makam ini terletak di Dusun Jati Tengah, Desa Tambak Selo, Kecamatan Wirosari, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah. Beliau terkenal sebagai sesepuh warga Jati Tengah dan banyak memiliki keturunan di sana. Warga menyebutnya Mbah Idris. Beliau juga merupakan salah satu ulama penyebar Islam di era abad 17. Dari silsilahnya, beliau merupakan tokoh pendatang dari Sukolilo Pati dan pernah nyantri di Kiai Sepanjang. Setelah menikah dengan warga Siwalan, menetap di Dusun Jati Tengah hingga beliau wafat. Setelah beliau wafat, perjuangannya dalam menyebarkan Islam dilanjutkan Simbah Munandar, teruskan Simbah Muhammad Ilyas, yang kemudian dibantu Simbah Jamal untuk terus mengibarkan syariat Islam. Guna menghormati perjuangan para sesepuh terdahulu, keturunannya serta warga Jati Tengah selalu mengadakan haul tiap tahunnya, yakni tanggal 11-12 Muharram atau bulan Suro. Dari empat sesepuh yang diziarahi, hanya makam Mbah Idris yang dipasang kijing karena beliau merupakan tokoh yang dinilai paling sepuh dan merupakan cikal bakal peradaban Islam di Jati Tengah. Mbah Idris niki tiyang sesepuh Jati Tengah sing paling sepuh ngangge tiyang lan kangge tiyang ingkang berjuang agama Islam. Mbah Idris niki asli saking Pati, terus piyambake mondok wonten Jawa Timur wonten Kiai Supanjang. Lah, akhirnya cerita piyambakipun terus mandah wonten Jati Tengah pikantuk anu estri utawi bojo saking Begu, namine Mbah Tamiyah utawi Mbah Siro. To akhirnya Mbah Idris nggih menika omah asal pikantuk putra satu anu niku. Lah, niki Mbah Idris nganake nggih menika Mbah Suro nganakake Mbah Muhammad Ilyas. Kula mantu saking Mbah Idris, ning pun kurang wae canggahipun, mun canggah nggih kurang luwih ngoten. Sak menika pun 30 gangsal taun dipun hauli masyarakat ingkang dipun dukung kalih nggih menika masyarakat kalih.